Mbeke-mbeke tenan aku. Kapok wong kapan? Gelem ya, Yu? Oke. Dadi Aku ki mbayumu. Ora apa-apa. Ora apa-apa gundulmu kuwi. Kowe wong wedok kok kasar banget to. Ya Ben, lah kowe ngapa kok seneng karo aku? Lah mergo aku ya seneng. Seneng piye wae aku ora seneng kok kowe seneng. Saiki gari loro milih siji. Apa? Kowe dadi bojoku apa aku dadi bojomu? Ora ana pilihan jenengane ning ngono kuwi kok. Lho. Kuwi pilihan. Pilihane wong goblok nek ngono kuwi ngerti ra? Kuwi pilihan. Nadyan sak kedep netra